Lanjut. Klemen kabeh wis ra apa-apa. Kalau nang Shopee sama mana klaim. Oh, jangkrik. Ana siji. Apa? Gak di film nih. Oh iya, tapi ono bakale. Kayak Jackie Chan, anu kan Di film nih. Kan antar kerajaan iki ngono kan. Iya, ono marene. Padahal kene lho pesilate yo oke. Iya. Wis iya. Silatnya apa? Silatnya apa jeneng? Sampai agama ya. Oh, aku. Iya, oke ini kampung oke. Kamu oke itu. Wis. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki satu fasal. Waqtalafu lan beda pendapat. Loh, keliru ya. Iya. Bismillah, alhamdulillah. Assalatu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma ba'du. Faqala al-musannifu al-imamu al-alim al-allamatu asy-syaikhu Muhammad ibnu Abdurrahman asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amaddana bima addatihi wa afadha alaina min barakatihi wa asrarihi fid dharaini amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih. Waqtalafu lan beda pendapat sapa para imam mazhab fima tentang kasus ngono ae lah. Kan ono balike. Mane niku anggap apa nek arane mamuk hamad. Nggih. Idza kana indahu khamsun minal ibili pada kasus ketika kana ono indahu ing dalem ngersane wong. Apa khamsun 5 minal ibili saking unta. Fa akhraja moko ngetokno sapa wong minha saking iku 5 unta. Wahidatan ing siji. Niki rada beda pendapat. Ana wong duwe 5 unta. Terus dhek ngetokno sing siji. Kan ngoten ta ya, nek duwe 5 unta kan ngetokno siji. Ngetokno siji unta, tapi teng mriki duduk unta siji napa nek arane? Satu. Nah, satun sing ditokno. Tapi niki sing ditokno unta. Lah ku piye? Faqala moko ngendika Abu Hanifah sapa Imam Abu Hanifah kan luwih apik kuwi. Wasyafi'i lan Imam Syafi'i itu jezi nyukupi apa iku sak unta niku wau teng tiang. Maksudnya mesti nyukupi. Nah, tapi Imam Malik beda, Mas. Maqala ngendika Malikun sapa Imam Malik wa Ahmadulan Imam Ahmad la tu jazi'u. Mboten nyukupi apa unta siji niku wau teng tiang. Artine Imam Malik nggondeli teks. Karena catatan zakat niki enten sejak zaman Kanjeng Nabi di Madinah. Kanjeng Nabi netepaken. Nah duduk satu nek tetep ra cukup pokok kudu satu. Kan luwih gede. Nah, makane Imam Syafi'i ku nyukupi ngono ah. Ngapa? Luwih gede malah ra cukup. Lah ngene iku kan aneh. Mulane Imam Syafi'i cukup, Abu Hanifah cukup. Oh, berarti padha karo zakat lek ngluwi 5% malah gak cukup, Pak. Iya, sing 20%, sing 2,5% cukup ngono ya. Nek 5% malah gak cukup. Modar. Seneng iya ta. Dadi gak zakat kesane kuwi. Aja diotek lho iki lho. Iki. Repot iki malah. Walau balagot lan are kata tekan, lan ande kata tumeka ibiluhu apa untane uwong khamsan wa isrina ing jumlah selawe. Walam yakun tapi ora ono fi malihi ing dalem malnya uwong niku. Maksudnya ing dalem khamsan wa isrina iku bintu makhodin apa unta bintu makhod sing umur setahun mancik 2 tahun. Walalan uga ora ana apa ibnu labunin unta wedok ding. Wedok sing mancik setahun mancik 2 tahun. Wala ibnu labunin lan uga ora ana ibnu labun. Ibnu labun niku unta lanang 2 tahun mancik 3 tahun. Niku gak duwe. Tulisane piye? Untu. Pakai tok. Unta.
Kalau bahasa Indonesia entah. Unta. Kala ngendika malikun sapa Imam Malik wa Ahmad lan Imam Ahmad, yalzamuhu tetep wajib apa ikhraj huteng wong. Tetep wajib ngetokno. Masih gak duwe pintu makhot karo Ibnu Labun. Wa qala Syafi'i lan ngendika sapa Imam Syafi'i, huwa utawi wong niku wau sing gak duwe pintu makhot. Nek teng mriki kan selawe pintu makhot siji kan zakate. Lah tapi gak duwe Ibnu Labun yo gak duwe. Nah, nek Imam Syafi'i ngendikane huwa utawi tiyang niku wau mukhayyarun dipun paringi pilihan baina syira'i wahidatin ing antarane ngedol siji minha saking iku unta. Ditukokno bintu makhot. Ngoten. Maksude mukhayyarun mesine kan antarane iki karo iki. Kan ngoten kudune. Nek dikai pilihan kan mosok dikai pilihan kursi siji tok. Kan dudu pilihan jenenge. Nah, niku ndek ngandhap dijelasaken ayo maksude wa baina ayu tiasai lan ing antarane ngekeki sapa asai wong sing kate zakat niku wau al aqalla ing sing luwih titik wa qimatal farqi lan rega farqi rega pembeda. Contone misale bintu makhot niki dhek gak duwe tapi nisore bintu makhot duwe. Ngoten. Bintu makhot gampangane regane 1000. Sing nisorane niku cara didol mek 800. Maka dia menzakatkan yang kurang tadi itu ditambahi 200. Wonten qimatul farqi ini maksudnya. Nek luwih gedhe susuk. Nek luwih gedhe susuk la iki. Wa ayyuk tialan ing antarane yen to ngekeki sapa sae al aktsara ing sing luwih akeh nilaine. Wa yakhudha terus njupuk sapa wong qimatal farqi teng rega pembedane. Susuk ya. Heeh. Dek ngekei hikoh misalnya, bila hikoh regane sama 500 ya, sing 700 jopo. Oh, sing 500 jopo, ono susu. Sopo sing nyusui terus iki? Ya jumuk to daginge. Ya gak payu nilaine, Mas. Lah kan dibelah sik, Pak. Cukup kupinge siji ngono ya. Ya pendase opo piye ngono lah. Wong iki gak beleh kok kasuse Mas ben di rumah to adakno. Urip iki. Nek zakat. Terserah Pak, terserah sing ngowahi to. Lho lah iya tapi harus dipateni yang tujuannya pun berkembang no. Nanti pateni lho piye. Pak, nek berkembang terus juga muter-muter no. Iki ben berkembang tujuannya. Wes, terus mantun ngoten wa qala lan ngendika Abu Hanifah ta sapa Imam Abu Hanifah tujzi nyukupi huteng tiang sing duwe selawe unta niku bintu makhodin apa siji unta wadon umur setahun mancik 2 tahun au qimatuha utawa regane. Jadi Abu Hanifah niku cair Abu Hanifah. Bintu makhote utawa regane kan enak. Wong Nilai. nggih nilainya. Mulane sing kadang dianut kalih tiang-tiang Indonesia niku kan kadang niki kaya dene niku zakat fitrah niku kan kadang nilainya yang diambil. Nek kurban iso gak nilainya? Gak iso ya, kok iso ya? Padahal kurban sunnah, zakat fitrah wajib. Zakat fitrah iso nilai, tapi nek sing sunnah malah gak iso. Ya saiki aku mau akikah, Pak. Tak ganti nilai. Kayak pas saiki, wedhus murah. Enak. Enak, Mas. Enak. Lho enak to, malah kekno wong miskin siji ngono ya. Iki akeh kok kula wedhus. Enak. Ki modal. Sakmene biasa regane nganu. Oh niki nderek rega iki, Mas. Nderek kurs. Ya, Masya Aku pasar. Heeh. Lah, ane. Ongkos berarti ndi? Tambah. Nah, kula akeh kok anak kula niku ibarate kaya ngoten ya, Mas. Pesen teng biasae kan wonten ya saniki ya. Enten alumni 45. Dhewe usahane kuwi, Mas. Dadi duwe wis wong. Akikah. Heeh. Jadi satu kambing itu sampai jadi 3 juta. saiki sing aku wingi 2 juta. Jadi loro ambek bihane 4 juta. Teko daging sak anune wis. Sak lawe.
Iya sak jangane sak gulene. Segone kan. Segone enggak. Berarti dagingnya tok. Undang ning wong-wong. Kan. Enak di rumah gak ruwet. 2 juta apa? Bumbu sembarang kali harus kono aja. Mriko, sate wis dadi, gule wis dadi. Akikoh kan hasil daging tok lho, Pak. Lah, maksudnya piye? Nutum daging. Nutum daging. Ya ora matenge no. Tengah ka. Nek Tapi gak keka. perlu sego lho. Apa? Iya, tapi nek ndak dikeki sego wong-wong kan misah-misah engko dadine. Lah aku akikoh daging kok aku ora tuwa akikoh sego. He? Ya dijangkepi no. Bang nek perlu sangone itu 1000-an. Lah perlu. Heeh, teko khusus sing imam 500.000. Enggak nyam. Terus yang itu undangan. Sing itu undangan 100 ah. Ganti bensin. Undangan sing teko 100. Heeh. Yang penting ramu. Rasa akikoh. Rasa akikoh. Mungkin keluar masa kini. Lah lah iya kuwi. Pun faslun wallahu alam bisawab bismillahil Fatihah. Bismillah.